Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain wa salaman tasliman katsirah amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para ulama, pangarsa agami ingkang kepareng rawuh, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Ustaz, Ibu Ustazah sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bini sepuh, adi sepuh, kasepuhan ingkang dahat kinabekten, Bapak Kepala Desa, Bapak Pangarso Pemerintahan sanesipun ingkang kepareng rawuh ingkang kula hormati, Bapak Ibu tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lenangkung keluarga ageng Bapak Gusman, Ibu Agus Mulyanti wingking saking Guntung Banjarbaru Kalimantan Selatan ingkang kepareng rawuh. Anak-anak kula karang taruna muda-mudi ingkang kula tresnani kula banggaaken. Lenangkung keluarga ageng Bapak Sunardi ingkang hamengko ing gati, khususan kagem Mas Temanten Sarimbit, Mas Wahyu Agung Setiawan, di Sofia Putri Gusman, ingkang kebak ingkang bagian sore daning pangeran. Muslimin muslimat rahimakumullah, sak sampunipun kita sami mirsani ayat kuasane Allah, ingkang dipun gelar Bapak Sunardi Bu Mariati, go bareng-bareng do syukur kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, Pak E Agung kelakon mantu. Alhamdulillah. Bisane adoh kok Kalimantan. Masyaallah. Nggih. Mugi-mugi saestu kanthi pepanggihan lantaran syukur wekdal siang niki Allah paring tambah kenikmatan dateng kita sami. Amin Allahumma amin. Wausan sholawat salam bikauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki dek, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana waqfir lana dunubana. Monggo nyuwun ning Allah muga-muga dikai berkah kanthi datengipun wulan Rejab. Amin Allahumma. Dikai berkah kanthi datengipun wulan Sya'ban, wulan Ruwah. Amin Allahumma. Sing penting melih dikei umur dawa saged menangi wulan Ramadan.
Amin Allahumma. Amin lho niki monggo selawat dibiasake mergo duwe tresna. Cobi cara awan iki mang delok anake lanang leh dadi manten wis tanggal 10 Mei 2022 neng Kalimantan. Wis meh setahun to. Ning wong tuwa ki jek pengin mulyake anak. Muga-muga nggih pengeling-eling dadi anak ya ngurmati neng wong tuwa. Nek wis rejeb, barejeb sasine sasi ruwah ziarah kubur makome mboke, makome pake, makome mbae diresiki. Kebon tinggalane mbok goni, mbok bangun omah, jugane keramik, bareng kuburane mboke kok suket ngasih. Iki do diiliki anak-anak dirungokke ya. Ya muga-muga wong pijilan krasa. Lah ning cah pijilan iki beda karo cah grompolan kok. Lah ya disindire gak krasa blas kok. Nggih, Bapak Ibu ingkang kinurmatan, wonten sing gati siang niki Mas Nardi, Mbak Mariati nyuwun donga panjenengan. Mliginipun tumanduk anak temanten Tarimbit nggih. Bareng-bareng didongake temantene. Bismillah, mugi keberkahan tansah nyartani dateng temanten Sarimbit. Mugi ridane Gusti Allah rumentah dateng temanten Sarimbit. Mugi keluarga ingkang kabangun Mas Wahyu Agung Setiawan, Dik Sophia Putri Gusman, dadoso keluarga ingkang bahagia. Rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah. Enggal pinaringan tambah talining tresno, wujud putra putri ingkang solih lan solikah. Le nyambut gawe Mas Agung, Dik Putri, mugi Allah paring kelancaran, Allah paring kanugrahan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang berkah, tambah ngibadahipun dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin Allahumma. Amin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Ya dok, keluarga ageng KSB sak kepyakan yo ben ndungake manten ngudang anak. Ngene ta ya, ngudang anak. Yuk, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Like
nyunani anak ki lantaran wong tuwa. Loh, anak-anak do dirungokke. Mulyane anak ki lantaran wong tuwa. Kamangka digendikake ora klebu golongane wong sing syukur. Nek wong mau ora gelem matur nuwun karo lantaran. Wa budullah ngibadah sira kabeh nindakake dawuhe Allah. Nggon ngibadah ditengenke. Wala tusriku bisai'a. Ojo pisan-pisan nyekutoke Gusti Allah. La ilaha. Monggo Mbah Pak Bu duwe pangkat monggo dadi wong sugih monggo jek sehat waras monggo ning pesen kula aja pedhot saka agama mergo kabeh ki nganggo leren yo sing di pangkat yo bakal leren sing enom yo bakal tuwa lho. Niki saestu nggih pengeling-eling awake dhewe. Nek perlu sing sugih mawon bakal ngalami melarat. Umpama kula jenengan dikeki umur sing dawa. Dalah anake telu, kebone telung gon. Wis dikeki anake, pake manggon ngendi, Dik? Okeh kedadean anake lanang, anake wedok gawe omah tingkat. Bareng boke pake manggone malah nang isor barungan ngono enek ora, Dik? Sing di kebon nah malah nang nduri. Lho niki nyuwun sewu mula monggo saestu. Wala tusriku bi saia. Sing nomor 3 napa? Wa bil walidaini ihsana. Karo wong tuamu padha bagusa sira. Monggo lantaran siang niki sepisan Mas Agung, Dik Putri, jangan sekali-sekali menyepelekan orang tua. Para tamu ya semono uga disyukuri jek menangi wong tua. Lho, jek menangi wong tua. Mergo napa? Dungane wong tua ki mandi. Dungane wong tua ki mandi. Ridallahu fi ridal walidaini. Ora enek ceritane wong tuwek ndongake elek ning anak. Lho, ora enek ceritane wong tuwa pengen anak-anake rekoso. Ning saben-saben wong tuwa mesti ndongake bagus ning anak. Mula monggo kanthi lantaran siang niki khususnya Mas Agung, Dik Putri, para tamu, kita bangun hubungan sing bagus neng wong tuwa. Tentrem urip katujuh. Nek kabeh perkara wis diniati ibadah, golek ketentreman ki tibake penting. Ngaten nggih, Bu nggih. Kelakon di bojo, alhamdulillah. Kelakon di anak, alhamdulillah, disyukuri, dijogo. Mergo napa, jogo ki tibake penting. Rasa dadak kengguh karo wong liya. Mergo napa, saben-saben wong ki duwe jatah sing ora padha. Loh, wong ki duwe tangan. Ning saben-saben tangan ki enek garis tangan. Apa nek nyambut gawe nang puskesmas, nyambut gawe nang rumah sakit, umure luwih dawa ngono, heeh. Durung mesti. Kula niku duwe kanca dokter malah mati. Dokter kok mati, enten mboten? Lho wong lara ditambani lho. Ning bareng awake dhewe ya ngalami mati. Lho nek tekan ngoten niku monggo wong ki duwe garis tangan. Jatahe wong siji jodho. Ewadene bojomu kuwi ya wis ngonoe ya. Rasa dadak gampang kengguh. Wong urip ki tibake ya mung sawang sih.
sing lanang bagus, sing wedok ayu, tanggane nyawange seneng. Lah yo, Mas, Mas, bojomu kok ayu men, dah senengmu. Sing dilokke malah makpan teleng, seneng piye? Ayu ngoyo-ngoyo galake ra umum. Tibake wong ayu niku jenengan galak mboten lho. Mboten berarti ya ora ayu. Loh, niki arep kula napa? Wong liya nyawang ayune bojomu seneng, ning sing duwe ora seneng mergo bojone galak. Lho niki monggo bareng-bareng saestu. Lantaran wektu awan iki kula mung caos pembut, najan to wektune namung sekedap, jarakan wis meh jam 12 to, Dek. Ning niate pun kelakon derek bungah Pak Ayagung mlaku sae nggih nyut kagungan kajat. Ngeten nggih. Leh mulyake anak, leh wisuda anak. Cara dongge pengeling-eling Agung didandani, Dik Putri didandani diwisuda dadi ratu. Nyatane rampung diwisuda. Kon sungkem neng wong. Sungkem neng wong. Kuwi dieling-eling mantu-mantu wedok kuwi. Omah jejer maratuwa kok ngeneng sing dikebonin raca. Cah grumpolan, Dik. Nek cah pijilan ya. Lho Mas Agung lho didandani dadi ratu. Rampung diwisuda sungkem neng wong tuwa. Mula aja pisan-pisan nyepelekke wong tuwa. Yo ngono ya, Dik ya. Jajal sak pupuh, Mas. Ben do dahar sik gandrung kapirangu ngono kaya ngopo. Ben do dahar seger, nggih. Muga-muga saestu kajate lancar, temanten diparingi keberkahan. Amin Allahumma. Amin. Yuk, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sumelang tan samar rikalane weh ati aku makaryo tan waktu matane lakon kang dituju katrengginas pakaryane wirangi sen ora dadi ati rendah datan rasa kosone wong tuwa nggih alhamdulillah tenan Dik najan to piantun pijilan wis dadi juragan neng jaba desa neng kutha sing adoh ning jek kelingan desane alhamdulillah lah ya jurakane gampang motor barang ya meso nyangi ora elok Dik. Lah ya dulure alhamdulillah.
bendo kelingan dhisik iki mboke rekoso, pake rekoso, tunggale iki kuwi. Ngomong tunggal kok do pedot ki ya napa. Padahal wong tuwa ki seneng anak-anake do rukun, nggih Bang. Lho tenan nek nggone caping gune ki mung sepele. Syukur bisa nyawang. Iso nyawang kowe wis seneng kok, Dik. Mula dateng anak-anak sedaya dieling-eling. Wong tuamu nyawang anak do sugih, remen, Mbah? Wong tua nyawang anak do rukun, remen, Mbah? Nyawang ora-ora nek mbokmu arep ngrepoti kowe. Mantu sak omah wong papat bodo-bodo neng gono moro tua gue gula rong kilo e kemayune ra umum. Sak omah wong papat gue gula rong kilo nginep telung dino. Sing tombok sapa? Ngono ki mantune wedok ya mesawane umbal arep mbok nggih tombok mbah nggih tambah ya ya. Perwirane wong tuwa niku lho. Anak teko najan to caping dicepaki de. Najan to mung sak jego jagung paribasane dicepaki. Ora nek pakmu mlayu mergo anak putu teko. Sing banget ten ra melek ya mantune widokan kira ya la la la. Mung kon rada melek sithik ya. Niki mula monggo nggih pengeling-eling nggih. Ayo do ngeling-eling pengorbanane wong tuwa. Ora nek melarati. Ora nek melarati. Ewadene wis sedo dijaluke ngapura. Pakmu mbokmu ki rekoso ngopeni kowe. Ning ikhlas. Mula dadi anak bar salat do ndonga. Malam Jumat do tahlilan do yasinan ndongake mboke pake nggih to arek nggih gawe dienekke kirim donga bar panen dienekke dekah desa wong isine sedako nek do nglumpuk nggo panganan ndongake sing didongake sik dhewe mesti mboke karo lho niki dalan keberkahan lho tak estu. Muga-muga nggih pimut awake dhewe nggih, Dik. Lho, semua apa-apa kene ra dielingke ya. Alah-alah. Wong cara nggon mlaku jatahe wong urip ki tibake ora kudu padha. Nggih, Pak Lurah. Tentrem urip katuju linimputan rasa tresna asih. Muga-muga dikai ketenterman nggih. Omah-omahe dhewe. Ambangun keluarga muslim. Kang satu. Tentrem damai uga bagya. Sakinah mawadah warohmah. Tenan deh, ngopo-opo kena jatahe Mas Weli dadi lurah. Lah yo, Mbah Surono. Mbah apa Mas we? Mas Surono. Bejane bejo lurah wis rong periode leren dadi neh ra yo. Jadi nek dipotoni yo ora pati bagus lho jane. Ning jatah. Ning awake dhewe kudu melu seneng alhamdulillah. Tentrem damai uga bagya. Anak soleh lan solikah iku yekti didongake bareng mugi Dik Putri Mas Agung pinaringan nugra putra putri sing soleh solikah. Oh dadi mbah iki tibake ya seneng diceluk mbah. Remen mboten, Dik? Lah iya, perkara mbah isane mbah nyawang lho niki nek kan muga-muga dadi tulodo lantaran wekdal panggih siang niki ayu bareng-bareng saestu DDP dateng Allah.
tentrem damai uga bagya anak soleh lan solikah iku yekti dari wis rampung to ki panggon tro kanggo tama berkah kagem temanten sarimbit keluarga ageng Mas Nardi Mbak Mariati lumeberipun dateng keluarga kita sami amin Allahumma amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awalin wal akhiran kulli sahabati rasulillah asmain Allahumma gfirli wali walidaya warham huma kama rabbayani shaghira rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil mutaqina imama rabbi habli minas solihin rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin sedaya lepat kirang nyuwun ngapunten Bapak Ibu astagfirullahaladzim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.